Nimas Pandhawa wong ayu sing kaya godhong tunjung netrane. Ibu Sukesi garwane wong akeh. Garwane pun Kakang. Kepiye lak ya padha segreg warasan anggen mengabiyantara ning Taman Sari kene. Hai. Alah telek. Ya aja ngono ben iso kaya toprak kaya Mataram ngono lho. Oh, inggih nuwun inggih Kakang Mas. Monggo Tuduk. Ayo. Tuduk. Maling. Tuk. Monggo Kakang Mas. Cahya kuntadi kula aturi pinarah ingkang sekeca Kang Mas. Kula aturi dahar, kula aturi ngunjuk Kang Mas. Kopi sampun cumawis. Panjenengan ngersakaken badhe ngunjuk napa? Niku coklat nggih sampun cumawis. Panjenengan badhe ngunjuk teh sampun cumawis teng meja. Panjenengan badhe ngersakaken ngunjuk susu nggih sampun kula cawisaken. Wah, iya. Apik to? Iso. Sik ora apik, apa nek ketoprak ngombe coklat iki lho awakmu. Ketoprak ngendi kok minum coklat ta ya ngono nggih. Lho kan kulinane aku ning omah ngombe coklat. Lah ya lek jaman saiki, lek jaman biyen ya unjukane ya jahe utawa wedang putih saka kendi ngono kae Bu Kesi. Ya niku lak jaman dulu. Sakniki kan jaman modern, coklat, matcha, terus Marimas. Marimas iki lawas kuwi ya. Ayo ngono kuwi nggih. Lek Bu Kesi asring to nyinden ning laladan Ngayogja jenengan. Inggih, alhamdulillah saderengipun kula nderekaken panjenengan. Kula niku nalika taun 93, 94, 95 ngantos 2000. Kula niku nderekaken swarginipun Mas Seno Nugroho. Dados Mbak Tatin, Mbak Elisa dereng enten niku kula niki sampun napa nggih teng area Yogyakarta niku sampun dados latar kula. Wah. Dadi kula teng mriki niku kados keluarga. Kula niku kados mulih neng kandang kula Pak Dalang. Kaya keluarga. Nggih. Berarti karo Pak Turbus ya keluarga. Keluarga. Ning lek mun njaluk dhuwit nekat ae terus ya. Lho nggih, dalem pripun? Semangate nggih niku. Heeh. Nggih. Ya matur sik mewakili kadang-kadang saka warga Madangkara coba ayo. Nggih. Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, alhamdulillah wa syukurillah Pak Dalang. Dalu niki jan kula saestu Bapak Ibu remen sanget. Ati kula niku trenyuh terharu. Atase bojo kula, sak bojo kula niku dalang Solo ning sampun kepareng dipun timbali kalih keluarga ageng Bapak Tulus ingkang baik hati. Bapak Trubus Mbak Siti. Ayo. Lho, aku mau matur piye to? Tulus. Lho, kan kuwi mau kaceke Tulus karo bos. Saiki tak tebus Pak Trubus. Ayo. Aku Pak jane Trubus apa? sing penggalihe Tulus ngono lho. Nah, ngoten. Ngono kuwi. Pak Tulus menika piyambakipun Pak Trubus. Tuwek tenan Mbak e sana ya. Apunten Pak Trubus. Pak Trubus menika priyayinipun jan kados lek wayang tokoh wayang ngoten niku anu Pak Dalang. Prabu Sri Bathara Kresna. Tokohipun ireng manis terus awakipun kuru tapi duwite kathah. Ah, kuwi. Lomo. Nggih. Blobo Pak Trubus menika. Terbukti kula niku dereng minggah panggung sedaya pun lunas. Dadi niki mengke kula wangsul teng Solo garek nyaur utang. Kari wassalam ya. Garek pringas-pringis. Nggih. Bener yen sampean ngarani lamun to Pak Turbus iki remenane Prabu Kresna ki lho sing dipajang ning kono ki lho. Prabu Kresna. Mung bedane yen Kresna iki bojone telu, Pak Turbus siji tok. Ayo. Niku persis sami dalange Pak Trubus. Cekap setunggal mawon. Ayo. Pramila kula minangka wakilipun kanca-kanca pengrawit Madangkara ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami kunjuk dumateng keluarga besar Bapak Trubus. Ingkang dalu niki sampun paring rejeki dumateng kula sak kanca lan sumrambahipun paring hiburan dana rasa dumateng sedaya warga masyarakat Godean.
Godean ora. Godean. Ayo, Sleman Ngayogyakarta. Leres nggih. Mugi-mugi silaturahim paseduluran menika mengke saged dipun sambung ing hari-hari selajengipun. Doa untuk Pak Trubus dan keluarga. Mugi-mugi Pak Trubus sekeluarga tansah pinaringan ayem tentrem. Sehat badanipun, rezekinipun malimpah berkah barokah. Satemah mengke taun ngajeng Pak Trubus saged ibadah wonten Mekah Madinah nyusul ibu-ipun ingkang sampun hajah. Waduh, apik amin ya rabbal alamin. Lho, doane sae timbang Pak Trubus main terus kan mending kaji. Ora nate ngono Pak Trubus ki. Saniki tobat to? Oh, masalah. Nuwun sewu kagungan putra Mas Roni. Nek Pak Trubus to, lah ngenteni Mas Roni kundur. Masalah jam 1 bengi Roni randang mulih-mulih. Lah ndodoki setengah loro dok Pak aku mulih. Roni ya ini lagi mulih. Kondi we. Ngapunten Pak, kula bar main. Astagfirullahaladzim. Menang apa kalah? Menang. Alhamdulillah. Ora wi guyon ngono kuwi. Lah kaya ngono sing apik. Tegese kaya tak kandhake mau lho, lebih baik mantan orang yang rusak daripada mantan orang baik akhirnya menjadi orang yang bobrok kaya ngono kuwi. Cucuk ngene iki nginanggap wayang. Ha iya ngono kuwi lek main kan sedina sawengi sila meteka ngono ya malah boyoke upaya pedhot. Ha iya ngono kuwi. Nggih ning Pak Dalang ingkang kula nggumuni menika garwanipun Bapak Trubus. Ibu Murjiem menika pancen wanita utama saestu. Sabar kena. Sabar. Buktinipun sampun bertahan rumah tangganipun 50 tahun perkawinan emas. Tepuk tangan untuk Bu Murjiem kalian Pak Trubus luar biasa. Menika menawi mboten wanita ingkang sabar tresna kalian Pak Trubus mboten mungkin. Cobi entuk kula bojo kula mendina main mboten kula kei lawang. Mulih takon turu ning njaba. Ora makai apa? Lawang. Liwat cendela no aku. Nekat kaya ngene. Muga-muga awake dhewe iso nyonto kaya Pak Trubus ya. Bu Kesi bisa merayakan sampai 50 tahun pernikahan emas kaya ngono kuwi. Muga-muga. Ning aku lek dadi bojone Dalang iki kok ragu to. Lek Pak Trubus iso bertahan 50 tahun. Lah wong Dalang ki lho, lagi bintang tamune Elisa sing ayu dhewe kaya ngono sampean wis lirak-lirik wae lho. Dia ini lho konangan SMS-an Dinda. Tak kepel kowe. Ngono iki aku nggih guyon ben rame enom, ben akrab karo sinden-sinden karo bintang tamu lho Bu Kesi. Kenyataane piye ta? Dhewe omah wis pirang tahun? 16 tahun. Lah 16 tahun anake wis pira? Papat. Elek-elek aku ya anake Haji Sukron Suwondo. Panjenengane ya kejaba Dalang ya mubalek hebat. Mestine apal to karo watakku? Apal. Kapan ta aku njaraki wong wedok liya yen enek sampeyan? Ora tau Bu Kesi. Piye kuwi? Oh, lek arek aku berarti sampean njaraki. Ora ngono Bu Siti, ngawut ae ora ngono. Mas Tejo guyu lho Mas Tejo. Nggih. Bisa mesem. Kayak kadang kulawas kayak kancaku jaman campur sari karo Pak Mantos. Ning Kediri seling ya Mas Tejo. Oh, aja-aja mbiyen ngisir karo Mas Tejo kowe. Yo genah. Mbok piyayene ganteng, saka gantenge malah kaya wong wedok. Ayo ngono Mas Tejo. Jaman karo Mbak Amik ya Mas ya. Ayo. Lah aku mbiyen laris lho campur sari ora minden wayange ning. Sapa? Sing takon. Ayo. Ugi anu, apa kuwi ngaturi hormat, salam hormat karo piyai sing kepareng jampangi Pak Trubus nalika tindak ning Karanganyar ya kuwi Pak mantan kepala desa utawa Mbah Lurah sepuh Pak Ganevo. Nggih. Sembah nuwun Pak Ganevo rawuhipun wonten ing Karanganyar, sembah nuwun ing tanpa upami. Nggih. Kelanganipun Pak Ganevo ngresakaken wingipun request lho. Sinom nyamat. Ya. Neng kalah karo sing nanggap. Pripun? Pak Trubus sore mau nyekel tanganku pokoke sesideman Pak Dalang. Waduh. Ya tak takoki sideman iku slendro jane jenengan senane pelok, khusus sideman slendro ora apa-apa. Ayo, kuwi sik Bu Kesi, ayo. Oh, inggih. Engko sinom nyamat diaturake engko. Ngestakaken dawuh. Nggih, coba gandenge karyane Mbah Sukron, sampean mantune wedok mesti lah ya luwes kewes marakake gemes. Ayo. Kula ngadeg napa linggo? Ngadeg napa linggo niki?
Nuwun sewu, niki gandeng teng Yogya kula mboten wani lek mboten dipun dawuhi kalih para lenggah. Nyuwun dawuhipun para pamirsa niki Bu Kesi lungguh napa jumeneng? Ngadeg napa lungguh? Yes, ngadeg. Ngadeg setuju? Setuju wae kari nonton nek. Nonton entuk daharan ning angkringan gratis. Lho, Pak Trubus sembodo. Bo, ngadeg kok Bu Kesi, ayo. Spotina ya. Sepote iki mau kok pertama alon-alon bar suwe-suwe kok saya sesek ilang ngono ki piye to? Lah ya pancen ngono kuwi anggere arep bar malah saya sesek ngono kuwi. Ayo nggih. Jenenge gending ya ngono kuwi Bu Kesi. Nggih. Ngaturaken sugeng rawuh dumateng para tamu, bapak-bapak, ibu-ibu, para sesepuh, pini sepuh, alim ulama ingkang dalu niki ngestreni tasyakuran pernikahan emas 50 tahun Bapak Trubus sekalian Ibu Murjiem. Mugi-mugi ingkang sami mresani jenak pinarak nggih Bapak Ibu. Nggih. Lho, aku mbiyen ning Jogja iki wis anu lho, Pak. Wis pokoke aku lek kelingan ning Malioboro mbiyen ya, nderek Mas Seno Nugroho, ya Allah, Pak. Kono nggon bakso Telkom iki aku apal lho. Stadion Mandala Kridae tak ubengi mbiyen. Zaman aku JSMKI. Neng ngendi ngubengi apa? Stadion Mandala Krida. Aku sing tak ubengi gur sarkem ae. Ayo, golek kancaku ayo ngomong. Nggih. Monggo. Wes lek guyu meneng sik. Bu Kesi arep tembang. Oh iya, nggih. Anak-anak diam dulu. Bu dosen mau memberi materi. Ayo. Suarane sik ungkul, cengkoke sik jos ya. Mongko wis kepala 4. Lah, jan Bu Kesi. Rumangsaku umur saya tambah malah saya ayu. Ayo. Semakin cantik ya. Kaya ngono. Alah, adaane wong lanang ki lek ngerayu wong wedok mesti ada maksud tertentu. Loh, sampeyan aja kleru. Sah ngelem karo bojone dhewe tinimbang ngelem karo bojone kancane. Ngono lho Bu Kesi. Lah aku ngelem bojone kancaku njajal mendhe lek nesu to sampean. Oh, tak kabruk. Ngelem. Lah iya, ayo. Kabruk pitehoren kowe ayo. Nek Bu Kesi lak sah wong bojone dhewe. Ayo. Lah nggih to, niki kula nggumun lho. Pak Trubus niku kok ngersakaken remen tembang sesideman. Sesidemane mongko delikan. Engko jojo Pak Trubus kulino delikan kok. Aja kleru, ya pancen delikan sesideman tegese nglumpukke wujude bondo, arta ditabung nggih apa dinggo nyukupi kebutuhane anak putune. Mongko putune ana 4, putrane ana 1 Mas Roni. Kabeh kuwi dijunjung sak dhuwur-dhuwure bisa dadi taruna sing ngungkuli bapa. Aja mung kaya Pak Trubus, ning ngungkulana kaya Pak Trubus. Amin, amin. Kok pinter men ta bojoku? Alah telek, ayo ngomong. Bendera terus kayung yang
Swara kurang permana ning wasis Tembang menika ugi kula aturaken dumateng dulur-dulur kula jamaah haji tahun 2026 kepungkur. Iya, malah mau ana sing kepareng rawuh, sing asline piyayi Kasongan. Ya kuwi Pak Haji Apri dan istri, Pak Haji Johan dan juga istri. Iya, sembah nuwun kapan-kapan reoni. Enek arisane barang kok. Ha iya, melu gak melu. Ayo. Monggo. Angungkrum marang bendera tiahsu lestia pijar ngincangake alis terus tresno sasideman marang kula
Sur. matur sembah nuwun wilujeng niskala pamundhut saka Bapa Trubus Mujiyana ya mau ngersake loro mak sepisan ya kuwi sesideman kunggon gara-gara ya kuwi kutut manggung. Oke siap ngestakaken dawuh Bapak. Menika ugi wonten layang tawi nawala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu Bapak Ibu lan sedaya kru Madangkara. Mugi sedaya tansah pinaringan rahayu wilujeng saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kula Anindita waya. Nyuwun pangapunten nderek caos nawala. Hihihihihi. Menawi kepareng lan wonten wekdal kula nyuwun tembang ujiwat nggih Pak Bu. Lan menawi kepareng kula suwun ingkang nyekar Ibu Sukesi Rahayu. Nggih. Siap. Wah, jan akeh pelanggane ning kene. Pelanggan penggemar. Ayo. Mekaten atur kula matur nuwun awit kawigatosanipun mugi Bapak Ibu lan sedaya kru Madangkara tansah pinaringan sehat panjang yuswa saha pinayungan song-song kamulyan jati saking ngarsa dalem Gusti Allah taala. Amin ya rabbal alamin. Ing wasana wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anindita. Ya. Iki mbiyen ya caksi lover. Ning gandeng sibuk arepe skripsi tak kon leren dhisik ayo fokus le kuliah ndang dirampungke ndang sarjana dhisik bar kuwi engko iso gabung meneh. Iya. Iki mau malah enek caksi anyar sing gabung rene. Ha iki kok ngendi Mbak? Ki mundi? Dari Jakarta ning kene manggone teng Sleman juga. Oh, kaya ngono. Wah, iki caksi jos iki. Temenanan. Piyayine kaya piyayi Korea. Ayo, drakor. Ayo. Apik. Menanan jos. Ya. Caksi. Kuwi kancane Cakso. Ayo. Nggih. Ya nanjake karo kadang kula Dimas Tejo. Ayo mumpung ketemu. Ayo.
Tur panjenengane le berkahe mung nggen limbukan bae engko gara-gara wis kundur. Mula dimanfaatake mumpung ketemu. Mbiyen ya nate ning daerah ngendi kae Semin Gunung Kidul mbiyen ya nate gabung. Wis pirang-pirang taun kepungkur. Ha iya, iki iso ketemu meneh. Matur nuwun. Kadang kula Dimas Tejo. Ha iya. Monggo menawi rena ing penggalih katuran minggah wonten pepanggungan mriki. Siap. Nggih. Kanca-kanca Palaran Pucung Sendro. Wae Ilmu iku permisi kanthi lagu lekas lawan kas tegas kas nyentuh sane setya budya pangekesing dur luar biasa, pesonanya memang hebat. Piyai ini ya sangat cakrak, bagus. Tepuk tangan untuk Dimas Larso. Dimas Tejo. Mboten, kula kok penasaran iki sing Dimas Larso iki sing kaya ngopo to? Endi nyanti bocah wau. Biasanya tunggu genset, Pak. Nek ngaten, soalnya dulur-dulur nggodean terkhusus warga Nglarang, Sidoarum, sak kiwa tengenipun menika sampun pirsa Pak Dalang. Dados kula menika riyen alit latihane nggih wonten mriki. Karena ada Om Topo di belakang menika, sing kagungan campur sari lek. Menika salah satu anak buahnya almarhum Mas Mantos. Oh, ngaten. Lah buka campur sari wonten mriki. Lah latihane wonten dalem beliau di Tangkilan Sidoarum Nggodean. Ngoten lho. Lah sedaya pirsa, Dimas Tejo niku wonten tegese wonten artine. Nah, kula sing dereng ngertos niku. Dimas. Nggih. Disayang masyarakat. Mantap. Oh. Tejo. Nggih. Taripe enteng jo larang-larang. Oh. Lah sing Larso ki sing endi Dimas Larso kuwi? Terus tegese niku menapa? Niku lek ditakoki isine negara Ngoten niku nggih. Mboten, kula niki lek ngaturi jenengane sarwa ewuh pekewuh. Dados pundi? Lah arepe Kang Mas engko aja-aja sak ngisorku iki lek Dimas bae wis sepuh pinten. Menapanipun Yuswanipun pinten? Nggih. Nggih. Kantun monggo jenengan ajeng nimbali kula mawi sebutan Om nggih pikantuk, ngangge sebutan Mas nggih pikantuk, kakak ya boleh, tapi nek dulur mriki le ngundang kula menika dengan sebutan sayang. Oh, sayang. Kesayangane ibu-ibu lha pripun? Nggih ora pirsa to? Panjenengan Bu Hajah Warjiem. Nggih. Lah wong wau kula tekawan salaman kalih kula. Lha ngendika pirsa mboten? Alah, Nak Tejo, kula ki nek nonton dengan nang TV ki seneng banget. Lho, lah pripun Bu Hajah? Jenengan kaya nom-nomane bojoku mbiyen. Lah ngendika kaya Pak Trubus. Nggih lho. Oh, nggih, leres nggih. Kesayangan ibu-ibu mriki Mas Dalang, masyaallah. Terus kula nggih nderek salaman, nyuwun pangapunten nggih elek kaya ngopo Dik Kesi menika rumiyin kanca kula nyambut damel. Leres nek wong ngendika nalika ten Nganjuk dadi siji kali Mas Mantos, kali Mbak Ami, Mbak Nyani waktu itu. Ning kok sing mbok critakake kok gur sing kaya ngono, Nduk. Anggonku ngeterke kowe pipis kok ora mbok kandhake, Nduk. Alah paling ngoten nika, Mas. Mboten lek ngoten maksudnya ya padha mawon. Niki ngeten, kula nggih nderek bingah Mas Dalang. Matur nuwun sanget lumantar Mbak Ayu menika menantunipun Pak Haji Trubus. Garwanipun Mas Roni lewat telepon ngubungi kula, Om Tejo, tulung dulur-dulur nggodean sedo kangen. Sesuk gabung kalian Pak Dalang Cahya Kuntadi sarjana seni ugi Mbak Kesi menghibur dulur-dulur warga nggodean tamu-tamu ingkang rawuh. Kula nyuwun pirsa. Lho, acarane napa Mbak? Ulang tahunipun pernikahan emas Bapak kalian Ibu Onjih. Kula kinten kula namung dipun suwun-suwan pas limbukan. Kanyata wingi enten perubahan. Mas tulung jam 7 teko kene ya Mas.
Lho, enten acara napa? Lho, sesuk niku pra acara enten hiburan musik. Mas Tejo gabung. Lho, tambahi ora, Mbak? Tambahi 250. Matur nuwun lho Mbak Ayu, matur nuwun Mbak Haji, mugi-mugi berkah. Tepuk tangan dong kagem Mbak Haji Trubus. Matur nuwun, alhamdulillah masyaallah tabarakallah, mugi-mugi barokai. Nggih ning jenengan ganjarane kathah lho. Lha terus pundi? Kudune kontrake mung limbukan ditambah sebelum wayang dimulai jenengan pun nembang tur sik foto. Foto gratis to niku wau? Mboten, sak jepretan 4.000. Wong jenenge penyanyi kondang kok ngurusi dhuwit 4.000 lho kan peng lah kali munyuk men selawe kok kali kula foto kok ora oleh. Lah ya taruh munyuk foto 20.000 lho kali kula kok. Kanca-kanca pradonga matur nuwun, salam sehat, alhamdulillah. Kula niku jujur Bapak Ibu para tamu sedaya menawi gabung kalian Mas Cahyo Kuntadi Mas Dalang menika dari dulu kula mengikuti live TikTok-nya, live YouTube-nya menika satu yang saya salut. Ini bisa dicontoh kalian dulur-dulur pamirsa sedaya. Nek liyane menika wonten sing pasangan suami istri ku nek ledek-ledekan di panggung itu sing wedok kadang ngece sik lanang kadang merendahkan. Tapi Mas Cahyo Kuntadi, Mbak Kesi selalu saling menghargai. Sing wedok yang menghargai sing kakung menghargai sing wedok luar biasa. Gojekan guyon seger tapi saling menghargai nderek bingah Masku. Dadi contoh seniman seniwati sing bener-bener mbudaya. Jenengan mari mboten ngerti asline. Lho piye ta? Nun sewu niki jujur nggih. Nun sewu Pak Trubus nalika tindak wonten griya kula Karanganyar. Bu Kesi niku basa kalih kula. Monggo Mas menika Pak Trubus nggih badhe ngunjuk, Mas Cahyo monggo kula aturi ngunjuk. Terus. Kalih dipun sekecakaken menika tamunipun sampun basa kalih kula. Ning kok capo bareng sing tamu niku kondur Pak Trubus kondur. Dhek njukuk panjer karo muni panjere gorene bro ngono kuwi. Niku jenenge wong wedok sing gemati ya jeng ya. Coba ora dicelengi diajenge, engko malah tinggo aneh-aneh. Mboten nyeleng, jaran barang dhek niku kan. Mas Tejo. Injih diajeng. Leres. Dados Mas Cahyo menika menawi pikantuk rejeki dibruk metutuk teng kula. Sebab napa lek mboten bruk metutuk teng kula, adakane dalang niku sok nyelempetke dhuwit teng blangkon 50.000. Nggon peci kadang, Teng peci niku. Mengko lek leno limpe ora karuan parane niku tenan. Pramila sedaya niku dhuwit kula sing beto. Bagus. Niku lho. Bagus. Tur saya mengiyakan, saya menghormati sing jenenge wong wadon niku lak ngibarate kaya nika lho, nggen wadah. Lah kula sing golek isine niku sing madahi mula Bu Kesi leres. Bruk metutuk kaya kula niku tenggene Bu Kesi. Sing ngebrukne kula sing metutuk dheke. Kompak. Lah niki wonten sing klentu Bapak Ibu lah menika Bu Kesi sing asli menika ngadeg jeng. Lah mosok kok iki teko dikira Bu Kesi. Rak yo doe ram to, niki mboten Kesi. Rak yo ngono to diajeng. Nggih. Ayo diajeng. Mau kowe teko dikira Kesi to. Aku ki mau mlebu. Kesi iki rengki-rengki menik-menik kaya benik atom. Lah iki malah kok bom atom. Bapak Ibu nyun sewu monggo dipun persani sesarengan menika Bu Kesi menik-menik tlimik-tlimik nek tindak. Loh, aku ki rumangsamu Mas. Apa aku ki ning motomu kene iki awake gede Mas? Lah iya to diajeng. Lho bobotku niku ijen Bu, kula niku namung 36 kilo. Kok sithik men? Lho niku kempol kiwa Pak Dalang. Oh dadi kiwa karo tengen beda. Kempol kiwa 36, kempol tengen 37. Kok ana bedane? Lah sing sekilo nek ra dicenggang ndak nek mlaku makwok. Oh dadi ana jejak. Lah iya no. Engko napas. Aku ki mau mlebu nang kene ki wis tersipu malu lho Mas. Lah ngopo sayang? Aku ki doyak-oyak karo para pemuda ning ngarep kono kae lho Mas. Aku ngantek sesak napas. Terus Bu Kesi ngono kuwi lho Mas. Aku kan yo rasane pengen mandi. Kayak mau terus aku nang mburine. Terus Kocok Karang Taruna Bu Kesi lah mburine terus nyuwara. Bu Kesi kuwi keset ngono kuwi lho malah. Ngono kuwi aku rungu. Kele iya yo nggo ngraupi cengelmu Mas. Ya ora ngono kon sopan santun tiru Pak Danur Bu Kesi kok kaya Dalem ngono. sewu kepareng matur dumateng Bapak Dalang menika nderek nepangaken dalem yanti lemu Luna Maya. Noninggi. Ingkang mijil dhateng Yogyakarta hati ning Rat Merdeka. Nembe ngertos bilih jenengan naminipun niku Luna Maya. Maya
Maya mboten Oh, Maya saged nggih. tambah Maya, menika bojo kula di Mas Tejo. Anje, Kok yo- dalem sewu pareng matur. Wah, ternyata Mas Tejo iki Kepiye? to sing diarani Pak Dalang. Cahya Kuntadi. Ngawur. Sapa? Cahya Kuntadi kok Oh. Kuntadi. Wah, ora jelas tenan. Dalem sewu kula sok klentu maca. Kathah kancane Nek mboten kepangke napa. kalih piyai. Jenenge kaya trima-trimane ta. Lho tenan menapa kula ngerti wong gedhi kaya ngene wedi kula Mas. Lho kok jenengan tesih nanjeke gedhi wong diomongi 36 kempol kiwa. Lah iya, lah tengene 37 urung liyane ora 2 ton lho. Ampun dijumlah, ngapunten. Lah, Kanggo apa? kula kala wingi jumlah sak kabehane niku langsung diumumke teng masjid. Mergane Teratapan. lah ki ngene diajeng awake dhewe engko nderek Pak Cahya Oh, Kuntadi aja kleru ya. Dalem sewu kepareng matur mengke nek mbok pilih kula tracah trucuh menika gawen bayi, Mas. Nggih nyuwun pangapunten. Nggih, nyuwun pangapunten. Nyawiji kalian kanca-kanca nyuwun pangapunten mbok menawi kepareng dipun walik peloke nem kanca-kanca. alah. Dibar slendro. Dalem Nggih. sewu Ndara Wiyaga kula nuwun uluk salam. Dalem. Oh, ada rekan dari Sorry sir, hi. You gonna speak bahasa? Sedikit. Sedikit. Where do you come from? Sorry. Chile. Oh, Chile Kae kesel. kae cilik kowe gedhe ngono lho maksudnya. Kayak Chile. Beda. Sabar ya, Dik. Najan to Sabar. siramu diece karo dalange sabar. Aku wis prasetyo kelawan siramu diajeng. Kang Mas. Kowe dadi bojoku ora-orane yen kowe tak pegat. Nek perlu tak goleke imbuh wong ayu. Kayak ijo nomor PC, Mas. Nek lek nun sewu lek ditamatke tenan Mas Tijo. Nggih, Kang. Niku pancen sak brebetan kaya bojo kula Bu Kesi. Alah. Loh, mesti. Ayo. Iki nek ngene karep nguyuh yakin saya apal. Aja dialem Mas kok. Oh saya tratrit to Mas niki Mas. Ah nggih, Jan. Pak. Napa? Aku sisi wedi dhewe to. Jane wong apa Jarene prawoto. kula kados Bu Kesi, berarti kula nek nguleng-nguleng jenengan sah no. Napa? Kok kadose kula Bu Kesi, kados Bu Kesi. Nggih. Nek kula nguleng-nguleng jenengan berarti nyalto jenengan sah. Sah wae, lek pas kula mendem ning nggih dadi. Lah, Kirim iya. tembang, kirim telagon. Nah, Bentar, saya mau nanya dulu. Apa? Sorry, what's your name? Vicente. Wah, aku miledak. Kok miledek? Akeh Vicente. Miledek. Aku miledak. Ya, you stay in Indonesia, hello? 6 weeks. Sudah 6 tahun. Oh, 6 weeks kok 6 tahun. Nah, terus 6 weeks kok 6 tahun. terus apa? Kok ya gue mau orang ngerti. 6 minggu. 6 minggu deh. You like the culture in Yogyakarta? Like? And then you can tetap very playing. like. You can playing with this karawita. Gamelan. Gamelan? Oh, Delita. Apa Thank you biasanya so apa much. yang bisa ditutuk apa? Yang bisa ditutuk-tutuk. Ya ora ngono. Ana bahasane dhewe. Mister, you can nutuk-nutuk apa? Nutuk cengelmu. Nutuk ya ono. Dicampur bahasanya. playing. You can playing this the one item with the gamelan. Gamelan, you know. Yes. What oh no. Apa? Oh, nutuk sinden. Oh, Monggo silakan. Ora. Ya aja dirutuk digebuki elek kuwi. Loh, niku non sewu. Kendang ya, Nah. kendang. Nah. Chile, maybe you wanna cassava underground? You wanna eating cassava underground? Apakah Anda suka Ya, makan apa? cassava underground? Cassava. Telo pendem? Alah. Ngono kok dibahasake Inggris. Iya. Kok telo pendem kok cassava underground ku coba. Nggih. Oh, alah. Ter nun Mister, sewu. I am sorry. And this Nggih. is Kotruk. You know Kotruk? Kotruk. Yes. Kok this is? She is. Yes. Oh, this Yes, the is. Kotruk. You know Kotruk? Koclok is the crazy. You know crazy? Oh, crazy. Sampeyan ora ngerti to, Mas Tejo. Nggih. Sing jenenge gamelan iki bae saka basa Inggris. Oh, Kok saged? contohnipun? Nggih. Namine game land. Oh, game land. Napa Game niku? itu permainan, Land. land itu garis. Oh, Permainan yang menggunakan pakem atau aturan atau garis-garis kasanah budaya Jawa. Oh, luar Oh, biasa. keren ya. Aduh. Ki jenenge dalang iso Lek sampean menghibur dan lek iki game over lek iki.
Pak mati no Pak. Mau per. Iki jenenge Pak Dalang ki iso menghibur dan mengedukasi. Ya. Ya toh. Cile. Enjoy in here, okay? Enjoy in here, okay? My name is Yanti Lemu. Sing takon ya sapa? Yes. Wong Londone ora takon kok ngetek Yanti Lemu. Iya. Kene bangku, kene dolanan guling. Oke, you know, Mister mau dipuk-puk sama Bu Yanti. You like on the big. Kok big? Kok big gede-gede sesek big babi. Oh ya Allah, ternyata aku di layar sana wetengku gede sekali. Tidak apa-apa sayang. Tadi aku udah bilang. Iya? Tadi Bu aja wis nyuwun pirsa karo aku. Oke. Mas kuwi mbake kok lemu banget wetenge kula matur. Mboten Bu, niki penyanyi sing nggawa piranti dhewe. Lah nggawa apa? Nika mbeto Magicom kiambak kula ngaten. Nggih, monggo Mang Nyiduk. Nggih, coba. Pelok neme nggih. Kagem panjenenganipun Pak Haji Turbus kalian Ibu aja ben tambah seger sarira, ben tambah awet momong putra wasdaya. Amin. Kanca-kanca waranggono nyuwun wekdal nggih sawengi. Dalem sewu nggih ngapunten nika kula nutupi jenengan sami. Lah kula ngadeg teng mriki nutupi petang sinden. Ngapunten Bu Kesi. Wow. Nggih, ngremenaken Mas Dalang. Nek saumpami kapan-kapan jenengan gelem ngasta niki terus tambah siji milih sak menten niki, nek ndak pas do kebelet pipis iso nggaling-aling adus niki. Loro iso jejerke iso nutupi iki pisan. Lah nggih. Loh, nek wong Indonesia iki do kreatif kok Mas. Iso. Bedane wong Indonesia karo wong India nek weruh wit ngerti ra. Nek wong India weruh wit dienggo joget. Nek wong Indonesia weruh wit gedhe dienggo nguyuh. Jenenge wis kreatif. Nah, Pelok merkane 6 seberapa coba? Iya. Kagem Bapak kalian Ibu kula. Pamintaku nima situasi ibaratnya aku Pak Haji Trubus diajeng. Berarti aku Bu Murjiem, Mas. Warjiem. Oh, Warjiem. Oh, Warjiem. Oh, seru lupa tak jambak kowe engko. Aku urung maca materi. Sapa Mas asmanipun? Mas Roni lagi ngendika, wah nyebut Ibu Ukleru, gemboske lho jare. Sapa wani arep ngeboske aku? Mas Roni putrane Pak Haji dhewe. Ora wedi kempet kiwa kadasen kowe. Ujane sinden kok omo ya. Oh. Mboten lho Mas Roni, sing leres buke asmane Bu Murjiem napa Marjiem? Nah, kene iku lho. Murjiem bener ya, Lek. Woglok ya. Yo ning kowe aja ngeblek ya aku ya tanganmu gede banget loro nang tanganku. Iya sih. Kaya pupu ya tanganmu kuwi. Iki karang tuk tangan kok Mas. Cile. Hai. Cile disun cengelnya dulu boleh enggak? Iya kayaknya tuh Pak turis tuh jijik loh sama kamu kayaknya. Oh ternyata di sana udah ada translate-nya. Iya betul. Ada wiyaga ingkang kendangipun Kang Asmo Bu Kesi. Mas Bagus, tolong sampaikan ke Cile. Pak dosen. Karena aku melihatnya sudah tertarik. Tolong bilang apakah butuh babysitter? Sister. Oke Mister, apabila di Lo kan ono ini ya. Weh, lah yo ben karang dibenake kok kancane. Nah, yes, I'm ready. Hey, Cile. Ayo Dik, ayo. Ya saya. Iki wis jam 12 wayah mlebu kandang ya. Ayo. Ngono kejajuran. Mbah mantan nyuwun pangapunten nggih Mbah, masyaallah Ibu nyuwun pangapunten. Ngapunten nggih. Hatut runtut tansah reruntungan. Yen umpama sesawangan ana ing lintang dhuwur mega kono Kang Mas. Iya diajeng. Umpama aku dadi rembulan, panjenengan dadi apa? Yo, wis sak mestine aku sing dadi srengenge ta wong ayu. Yen umpama aku dadi alis, Yen kowe dadi alis, aku ya dadi idepe. nah aku dadi tangan, Yen kowe dadi tangan, aku dadi drijine wong yen ayu. aku dadi rambut,
Yen kowe dadi rambut, aku dadi tumone ben iso nyokotin ndasmu. Yo rasa ngendas-ndas iki romantis. Kleru meneh. Romantis. Salah meneh. Ya. Yen kowe dadi rambut, ya aku mau dadi sindapmu wong ayu. Menawa ingkang pun ditrajaken wonten ing pasuryane panjenengan ingkang papak Kang Mas. Yen umpama aku dadi pipi. Yen kowe dadi pipi, wis sak mesti aku dadi lambene wong ayu. Nek aku dadi brutu Kang Mas. Ya aku dadi enroke. Tak kira yen isine. Wah, ya nek nuthuk aku munine ra iso apik. Mergo ini cangkang bulus. Lah iya. Heeh, lanjut Kang Mas. Ing asarina lan ngine tatan ginggang sak rambut lamun adoh caket ing ati rada rene ta wong ayu mengko yen bokongmu nyenggol kotak ya malah tombok Pak Dalang. Aku ki ket mau ngene iki matik-matik mergane madosi Kang Asma Pak Trubus. Oh, kowe penasaran karo Pak Trubus? Enje piyantunipun ingkang pundi piyayinipun Kang Mas? Ngagem surjan ijo nganggo blangkon. Oh, lah menika. Walah, Ya. derek nepangaken. Nggih. Matur sembah nuwun sanget Bapak Trubus. Walah Bapak Trubus nek sako adoh Mas, Yo. nek tak sawang ibarat makanan saka Solo nika tengkleng. Kok tengkleng? Mergane gantenge ora kaleng-kaleng lho Mas. Alah, Pak Trubus, angkat kula dados anakipun panjenengan. Alah, kon dadi anak angkat lah ngembleki sing di omah malah repot. Anak angkat tegese tukang angkat-angkat lho Mas. Ayo. Lagi leres niku. Diajeng bunga jroning atimu. Noniji Kang Mas. Wis kepareng dikersake Pak Trubus kalian Ibu Noniji. mengko rampung wayangan siramu ora oleh bali wong ayu. Kasinggahanipun Kang Mas. Kon mapan ana kene mergone ruangan kos-kosane oke. Nek kala-kala jensete mati kowe tinggo ganti genset wong ayu. Aja ngono Kang Mas. Kok aku tok dadekne genset? Ora wong ayu. Aku arep golek kabel lecet Kang Mas. Nggo ngopo? Nyetrum cengelmu. Aja anarkis lho. Aku sedih kok Mas karo dekne Pak Dalang. Apa? Pak Dalang bawa aku pulang. Wong ayu, Dalem. diajeng. Nggih. Yen sakmene iki ukuranmu kathok pira wong ayu? Aku yang batin lho ayo. Masa kaya martabak dibeng sik. Menika pertanyaanipun ingkang sae pun dalem jawab Kang Mas Tejo. Iki sing takon Mas Roni mergo penasaran Mas wong ayu. Roni gandeng jenengan ingkang bayar kula jawab. Kepiye wong ayu? Ukuranipun boten nganggo katrok. Anduk. Berapa wong ayu? Waduh. Pak Dalang, jangan mancing-mancing saya. Nggih. Saya Bu Kesi. Tenan kok kali Bu Kesi jan lek ditamakne meh padha. Beh, Kuwi Bu pripun? Kesi jan kaya Sri Huning. Wah, Weh. sampean kaya serigala. Loh, nanging Nah, nek umpama kita lihat Iya ya. Pak Dalang menika nate nderek bintang film Mas. Judul di Jakarta itu GGS. Apa kuwi GGS? Ganteng-ganteng selilitan. ngawur. Kula bintange Latazan ngawur ya. Latosan. Ya coy bawang ya. Kok deh bapak ki lho. Aku kok Ya, sedih engko muni golek nyanyi medhuk panggung suwang ngarsanipun para tamu sedaya. Iki Lenenggo kawis sonten lho diajeng Mas. jam 6:30 wis rawuh rene ngantos dalu menika pun meh jam 12 langkung ning tesih. Seger tepuk tangan dong buat penonton semuanya luar biasa. Tresno kalian budaya wong ayu. Kok ali-alimu apik. Wah, wis Untung kum- aku wis sadar Ah wis Mas. kumat lorone iki. Nek ora iki wis tak loroti tak setorke Pak Dalang. Kok ning aku? Bapak juragan gue. Lanjut ya wong ayu. Nggih Kang Mas. Yen cedak
tansah mulat sida asih tuhu pindho mimi hamin tuna urung diapa-apake wis mlotrok wong ayu mergane aku saiki kuru lho Mas. kuru apa Kuru gan daging. ayo bareng Nimas ana tapi wajib asito asep berayan monggo apa naturaken sedaya tuhur kita sak lembar arep medun saiki apa menggo siramu Sak menika nggih mboten apa-apa. ya Nggih. nyuwun pangapunten nderek mandhap panggung nyuwun apunten nggih Mbak Cangik Mbak Monggo, Limbo nggih Kang Mas, Bapak nggih. Ibu nyuwun izin tong setan badhe lewat monggo Oh ngono Mas. aku kang setya satu kowe tembiyen nganti saiki alon-alon wong ayu ndak pecah bapak sane weteng kapapak obor sumunan Andika pangayom manku. Ajeng Bapak. Saestu lho. Nyuwun berkah. Mongsak janji andika salah muni kurang rena. Tondro ya ati pasaksene rika lane ngapunten Dewu ngangkat angkringan masih buka angkringan Bapak Ibu monggo dipersilakan kersanipun saged ngerahapi sedaya Leres. dimanggake napa remene lho pun nambah ping pinten jenengan Urung lagi arek oh sikuk. ganti wedang ronde Lestari sak lami-lami ya diajeng Amin, muga-muga Kang awake Mas. dhewe lumantar Mbak Ayu Mas Roni ditimbali sowan rene ya pikantuk berkah Pak Haji Mbak Haji Amin, sedaya. amin. Mugi antuk berkah widi yo andika mung tansah limpah panuwunaku sadya kula tansah lami
gamelan kok enake kaya ngeten larase ya mboten dhuwur banget. Pelok barange ya kepenak, slendrene ya kepenak, pelok nami nggih sekeca matur nuwun kanca-kanca Madangkara. Matur mbah nuwun Darwiyaga. Dalu sak menika alhamdulillah. Sisan lenang isor ya Nduk ya. Nggih monggo Kang Mas. Ya, pau dikersake rondo kempling manut garapane kanca-kanca. Gayengke monggo kanca-kanca. Kaya napa garapane nyuwuni dipaelah nggih Mbak Cange, Mbak Limbo. Monggo merdeka kemawon Kang Mas. Nggih, monggo. Nyawiji rondo kempling duet Dimas Tejo kalian Yanti Lemu alias Luna Maya. Tepuk tangan. Sing mboten tepuk tangan tak dongake lemu kaya kula. Ora sudi. Yo kok yo ora sudi lho. Lho la iya to. Cilik. Iki diaturke nggo kanca-kanca panitia semuanya diajeng. Luar biasa. Terutama kanca-kanca nom-noman muda-mudi apa tadi mana ya? Apa Muda-mudi Taruna apa cipta namanya? apa tadi ya? Tunas Bakti. Pancabakti. Siapa tuh Ibu Ibu? Nggih. Mbah nuwun. Monggo dados kanca-kanca Madangkara lho iki. Musik. Ya. Iya iya iya. Asik asik asik. Joget yo. Ayo ya panitia. Asik. Ayo iya. Kang Mas Gondo Warna. Hei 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 hei. Tindak ampun di Mbak Awas sampean ampun kuciwa aku lara bayaran aku limo awan-awan lu ngoblonjo ning pasar pae ngalah kowe prawan londo kanggoku ora patek penting ning Semarang Mas tuku gelang apa anting-anting jaso malah ben rondo gawe osoy goyangannya ya suaranya ya iyo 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 Dimas Tejo tak ampuni Mbak Yanti badhe tidak ampuni tidak mudik tidak wae ora numpak taksi dhewe ade Asik. apa ora wedi ora timbang aku kok gelem ayo kelarang sana Mas alias kebetulan aku lanjani ada rada kapotan oh ya ayana burung Yeay. kaleng-kaleng rezeki agak ngomah mangke kula pijeti ala iyo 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 hop sik iki mosok panitiane iki ya aneh ana joget apik-apik mosok ngilani bokongmu pirang kilan iki ya ndagel banget iki dikilani diukur nek wah mbotenan jare kuwi lho mbak kuwi lho sing Lah wong aku emang ngene iki dijajari padha ro jumbo kok. Aku ki kadang embuh je, Mas. Ayo, sayang. Aku kejepit, sayang. Aku kejepit. lewatmu ya kleru Aku mau diperkosa dan dianiaya oleh mereka. tidak apa-apa itu bukan penganiayaan tapi wujud rasa cintanya kepada dirimu wong ayu aku Mas aku kenapa aku kotor Mas aji nyanyi Ya ampun. aduh kirain babeku badhe Bapak nyanyi. Ibu hadirin Nyon Sewu di kesempatan malam hari ini ternyata kita kedatangan artis yang luar biasa dari Jakarta. Siapa? Selamat malam Bang Haji Roma Irama.
Hajine padane dudu ramah-ramah. Matur Nyun nuwun nggih, Mo. sewu. Panjang yuswa nggih, Mo. Sehat nggih, Mo. Nggih, Mo. Paring-paring berkahipun. Nggih, matur nuwun. Paring istayanipun. Nggih, bar salaman jam tangan dicek, Mo. Kula pun sadar. Biasanya nek sadar dereng sadar kula teng jane jenengan. Tobel wong legan golek ngomong. Asik. Iki blonjo apa Mbak Ayu badhe pindah. Asik, matur nuwun. Oh, Mas, sampeyan ampun kuciwa. Kula arep nyarang anakku limo. Awan lunga blonjo ning pasar Paing. Prawan rondo kanggoku ora patek penting. Nek Samarang Mas, tuku gelang apa anting-anting. Joso malang, ya ben rondo dijamin kabeh. Hey, jajal. Keren wiyogane kanca Mas madang Tejo. kara kompak ya diajeng. Aku wetuk dele. Nggone tamu kuwi iki. Oh, maaf. Wah, jan nggih. Yuk. Nuwun sewu. Mbak Cange, Mbak Limbo. Inggih, Kang Mas. Nyuwun pangapunten menawi warga masyarakat ngelarang nggudian sak kuwatenganipun sampun apal. Nggih. Mbah Mantan menika remen sangat menawi dipun aturi nyinom. Wah, nggih ngaturaken gending sinom utawi tembang sinom kula semanggaaken. Kula tak minggah panggung kalian jenengan ngaturi minggah panggung Mbah Mantan meneh kepareng pengin duet kalian Mbak Kesi ngendikanipun. Wah, Wah, jan. Wis ngidam tenan sinom duet karo Mbak Kesi ya menika. Siap, nggih. Wah, luar biasa. Mriki Mbah Mantan, Mbah Ganifo. Monggo Mbah Mantan berkahipun, Mbah, berkahipun. Monggo kanca-kanca. Serepek aja, monggo. Monggo Mbah Ganifo mriki. Nah. Yo. La. Ngono sigarane, ayo bangun keluargane. Yo. Nah. Kok mriki ya? Kok lajeng ten Mboten napa-napa kula Mboten, ah. nyawang sinjange kakung jan saya Pripun? sangat. Niki nek Ajeng bar anu. dicuci le mepe nek endi ya? niki kersa apa no? Pripun? Kersa. Yo alap. Mboten no. Sugeng dalu Mas Dalang. Nggih, Mbah Mantan sugeng dalu, sungkem kula katur. Nggih, sampun. Nyuwun pangapunten kula sak kanca sagedipun nggih namung kados mekaten. Mila nyuwun bumi samudra pangaksami. Nggih. Sawe ni. Nggih. Monggo. Napa niki wau? Sinom nggih. Nggih. Kersanipun paring laru kagem putra Wasdaya, Mbah. Nggih. Tapi kula lingsem ya. Dos pundi? Lingsem. Lah dos pundi kok Lah lingsem? swara kula nggih. mboten Malah sae. kula niku nyuwun nek saged ampun apik-apik, ndak kula kesaingan Oh, Mbah nggih. Mantan gitu terus. Nek kira Nek saged nggih mangke dibagi. Nggih. Kalau ini dibagi mawon. Matur nuwun sanget. Pokoke Mbah Mantan ngaturaken sinom, kula tak ndonga wonten wingking. Ya Allah, muga-muga le nembang luput ya Allah. Ya bener to kaya. Tur niki spesial Mbah Mantan. Niki kula damelaken senggakane niku tentang panganan utawi daran kuliner wiwit saking Jogja nganti tekan Jawa Timur. iya. Kreatif. Oh terus mangke sinom ning senggakane menika mawi napa niku? Makanan khas Makanan. daerah-daerah wiwit Jogja nganti Jawa Timur. Nggih. Masya Allah, ngoten. Tapi kreatif mangke sekali. tak ningali. Kita dengarkan bareng-bareng, mangga. Nggih. Monggo. Nula doleku utama Aku kupat weton
sala Timen ramurka lan mongso susu segar saka Boyolali susu nggih. Nggih. Oh ngoten nggih. Kala wingi nganten nggih kula malah matur nuwun kalih Bu Kesi. Lah dos pundi Mbah Mantan? Kala wingi pas ten daleme. Nggih. Niku diparingi napa? Teh. Wah, niku teh jan mantap nggih. mantap. Cocok. Nggih, enten kentele. Enten napa? Paite. Enten Sepete. Ngoten nggih. Komplit. Kula ki nganu nggih. Apa riyen Bu Kesi le Pak Dalang niku ten angkringan nggih. Dodol angkringan. Nggih napa? Pangapunten. Oh kok lek damel teh enak ngoten Nggih. to. Lah mulai senggakane rak Malah mawi. wingi di anu pun di napa? Di kasih ngertos. Nggih di Niki lho campurane teh niki niki Nggih, ngoten. nggih. Oh, nggih pun saged damel. Dereng bojo kula mboten seneng teh. Oh, lah remenipun menapa? Susu. Oh, lah cocok berarti nek remenipun susu. Senggakane lho. Susu segar saka Boyolali yen pengen ngunjuk susu, monggo pun sedia sapi maras dhewe. Kandang nika lho kowe lenggahe pas nang kene kandang ke lho. Mboten ngoten wau nggih. Oh, lah pripun? Susu segar saka Boyolali yen pengen ati bingar sujuta marang Gusti. Masya Allah, tuntunane kang saya sangat nggih Mas Dalang Nggih, dados tuntunan mergo ora rondalan punan tadi. Dadi napa nggih pepeling ngemutaken. Nggih. Monggo. Nggih putake Pak Trubus. Wonge konging ngeksi ganda Sekatiwa wana kiri jembar ke rezeki panembahan seno pati aja lali sing permati cepeti mawon nggih. Dicepetke mawon. Kok keseso badhe menapa to, Mong? Jenengan Wong ibu terus nenggani kok. apa ngantuk terus niku. Nek ajeng dedamrak yo Ngajeng. nembe jam 1:30. Yo ngidek HP ku. Bobo. Ajeng sare. Iki malah glenak-glenik ketok iki. Niki enten dalam kita sik gayeng to, Mak? Oh, mboten. Lho mulai ibu gemujeng yo. Kepati amat suci aja iri aja drengki nan hawa lan nafsu saka kudek saka kutha Yogya budek meneh yo jo. Nek Wonosari napa? Gatot tiwul, walang goreng. Oh. Nggih. Enak niku. Putrul entrung, ra malah bingung lek damel Ah, senggakane nggih, ngomong. nggih. entung masa didahar to Mas Nggih. Nggih. Entrung
Terus napa jenenge? Walang, jangkrik. Sik to Mas, lek entong didar kok metune ora kupu iki malih. Mboten. Lah pripun? Langsung endho. Nggih. Pinepsu. Sekedap mohon sewu. Nyuwun pangapunten saestu. Niki wau dipun wangsuli Pak Dalang men langkung cetha. Sego gudeg. Terus pinten wong senggare pun? Oh nggih, monggo sareng-sareng mawon. Cobi nggih. Wiraswara kali sinden, monggo. Ji rolu. Sego gudeg saka kutha Yogya. Ben atine rabune marake dikira. Ben mul. Kreatif saestu menawi sego gudeg saking kutha Yogya yen atine bunek. Nggih. Terus Mara gage dikira. Monggo niki diceblokno. Pinepsu. Kula ingkang sowan Kakang. Nggih. Tranta. Baca kamatiun. Wanaraga sate ayame Napa malih menika wau? Niki wau kula kademen. Kademen. Nggih. Kula jejere menika tasih asrep. Bar ketemu jenengan niki wau jejer. Nggih. Dan terus kepanasan. Ngaten. Nggih. Padahal kula ngadeg menika jejeri jenengan jumeneng menika nek dadi grup namanya grup Rudi. Napa niku? Kuru lan Gedi. Ya Gedi napane? Gedi kempole meneh. Neng nek ukara sing ngaturaken wau gudeg menika cocok kagem Pak Trubus. Oh, kok iso? Gudeg menika gagah, uleg dan bikin dredeg. Untuk Pak Trubus. Njen, dredege mergo harum-harum aroma-aroma kekayaan. Iya, betul. Pancen menika menawi dipun pirsani Bapak Ibu, ibarat HP memang napa nggih istilahnya sinyale apik. Wih, kepiye? Betul, jadi nek misalnya HP ini kecerdasan luar biasa. Jadi nek casingnya biasa, tapi sinyalnya bagus. Mong emane sisi baterainya boros. Loh, aku ki nek HP mereke ngerti apa? Apa sih? Xiaomi istri, Mas. Soake Xiaomi. Monggo katuran lajeng. Lanjut si kucing napa mboten Pak Mbak Lurah? Nggih. Oh nggih siap. Dek mau bengi. Yo.
nggih, Mbah Lurah sembah nuwun. Dono suwantenipun mugi dados barokah nggih. Nggih, matur nuwun. Jas gandos ta nggih. Menika wau sampun duet kalian Bu Kesi kok. Pun boten gelo to, Pak? Nggih, Bu Kesi dalam bentuk bingkisan. Loh, lah ya maksudnya iki Iki wadahe bingkisan. ora apa-apa diajeng sing jenenge pawaan wis nggo rezeki dhewe-dhewe. Iya, aku wis ngerti kelawan iki isi ana request tembang kala wau mujiwat nggih. Sing dikersake Bu Kesi, Bu nuwun sewu Bu berkahe niki niku ngidam pengen duet kalian jenengan. Nggih, monggo mboten napa-napa, mujiwat mboten napa-napa. Berkahipun pareng nggih, padahal. Monggo ben kelakon mesake. Kat mau ora perep madake, arep madake karo Mbak Kesi, kelakon siramu. Jelas aku bakal kualat, Mas. Ngopo kok kualat? Mereka kepanggih Bu Kesi lah, ku kaya ari-arine. Ora kabeh wis do ngerti kok diajeng. Nggih, monggo Bu Kesi, berkahipun Bu Kesi. Monggo. Kepareng nggih, padahal. Monggo. Nggih, sewu monggo. Ya turun. Nggih. Monggo. Nek kowe nang kleru ben dilatih karo Bu Kesi. Bu Kesi jumeneng. Dosen sarjana. Bu Kesi jumeneng kula kepanggih guru BK. Ya ora apa-apa. Ngetokke komplite najan to Mbah Haji Trubus ngersake sesuk sing digawa pelok wae gamelane. Lah niki dikompliti slendrone ana, pelok neme ana saking walik ning pelok barang. Tapi kita salut. Dalu menika audio sound sistemnya keren. Kula beto mic tanpa kabel lewat depan sound tidak storing sama sekali. Tepuk tangan dong. Go sound sistemnya dong keren. Nuwun nggih Mas Bro. Kerjasamanya makasih Mas Bro. Mas Tejo. Nggih, sayang. Ngono ki panjenengan aja mau ngelem-ngelem tok ngono lho. Ya sekali-kali golekne pasaran karo Madangkara ning Yogyakarta. Sak komplitan ngeten iki. Jane piro to diajeng tak iki tak dolek iku tak nggone nangkap kanca-kanca. Mengko tak WA. Engko kelangan ngon-ngon siji. Wis tak pokoke karo Bu Kesi korting akeh. Nggih, monggo diajeng monggo. Menika nggih Mbak Kesi asmanipun. Nggih. Mas Tejo. Ya, diajeng. Asmanipun sinten menika? Menika Mbak Yanti, Oh, Mbak lemu. Yanti. Kula MC ya kanca menapa? Host TV, kanca MC ten panggung, kanca wis ngeten menika apa-apa dilakoni. Wingi jadilan lah numpak jaran jarane sprene malah ora mari kok boyoke. Pedot. ndak boleh. Ndak boleh. Kenapa, Dedek? Masa jarang ditumpaki celeng. Mbak Yanti ngersakaken bawa nggih napa? Mboten wong kula niku namung teng mriki mawon mboten saderek. Kula kalah kalih swantenipun. Mau dek Pak Dalang ngendika ngujiwat aku apal lho Mas. Kowe ngapusi anyangan-anyangan. Ngopo we? Ora apa-apa Mbak Ana ngapusi mules. Ya ora melu-melu Den. Nggih, dipun bawane napa mboten Pak Dalang? Monggo. Nggih, medine dikompliti, monggo. Karo latihan kok Nggih. menika. Monggo diajeng Sukesi kalian sinden diamput monggo. Guyon, Mbak, guyon. Mboten napa-napa. Mengke bonuse kula sun. Ah, Jenengan ndak malah kode- gondrong mangke kula mboten. Jenengan wani tenan. Lho, nggih. Mboten. Mbak Ayu. Dalem. Jenengan lek pancen ngefans karo Bu Kesi. Jeno. Sayang karo Bu Kesi. Jeno. Manut karo Lho, Bu Kesi. lah kula wong kalih guru kok nggih kedah manut. Sampean kudu wani ngambung Pak Wah, Dalang. lah ya turun. Obong. Gunungane duduke ayo kalah awu aku. Sembarangan. Pak, wani siji lan siji, Bapak. Piye? Jenengan jumeneng dateng mriki, kula setitik. Ora iso, aku rung jamu, ora iso jumeneng. Ayo, nggih. Monggo, baik kelakon Mbak Kesi ngapunten nggih Mbak Kesi. Saking pingine menika. Bu Kesi iki ya urek ngono kuwi. Lho kok urek? Lek sinden Gudi ditawakne, lek ayu ora ditawakne. Lho, niku ngerti. Napa? Mergane nek kula ken sami kalian para sinden-sinden ingkang ayu-ayu menika. Apa? Cile. Ya Allah iki mau kok aku entuk hiburan tenan lho. Bintang tamu ning jenengan Bu, iki lho. dalam aja. sewu lho namung kula nyuwun pangapunten mikara wong gegejekan kalian Bapak. Mboten napa-napa jangan pek manggo mulih ra Alah, apa-apa. alah. Apa sing nek wong iki sing bloko suta wae. Ngapa to? Bisik-bisik aku ati WA aku. Mas dagene dalange senom to senom ayo. Jo, lambemu kok lemes men to, Jo? Ya mari ngono kuwi kowe kok senenge bareng ketu Kesi terus Jo. Wong ki yo nganggo adang aling-aling. Ora wong kok langsung blus teles. Lah nyatane ya ngono kok. Ya hooh. Lah iya.
Oh, tenan kok. Bu Kesi, monggo Bu. Dalem sewu kula lenggah nggih Bu. Mbah nuwun. Ampun lungguh to, Mbak. Nggih. Monggo anu malah lungguh. Jenengan mang mlumah kayak roda papat dadi. Kula nek mlumah kados helikopter. Iso iso. Apik to suarane Bu Kesi. Urung. Monggo. Duh Mas Mos tikaning Nek Bu Kesi suarane iso cis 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 cis. Persis kaya niki kanca kula niki yo ngoten suarane. Nggih. niku buta niku Mbak Er niku. Loh, lah nggih niku kula niku nek sampun mendel lho Bu Kesi. Kok kula niku digodho-godho terus to? Emang aku cewek apaan? Mohon maaf ya Pak Dalang. Ya ora apa-apa. Nggih. Mas Tejo. Iya diajar. Kula mau ndelok saka iringan ngeten iki. Bu Kesi niku swantenipun sae sangat konten niku gek nek sarapan dahare niku dahar napa? Yo, dari ku rasa aneh-aneh nek ngunjuk ya paling wedang jahe, wedang jeruk. Beda lah nek kowe tajin dadi kok ya jotro kete koyo ngono. nek dahar ki dipilah tur dipilih. Contonipun Sing berminyak tuh dihindari. Dadi body tetep bagus, suara bagus. Lah kowe tekek barang kok maem. Nggih. Wis tak kandhani aja tekek to. aku ki apa-apa kek Mas. Monggo Bu Kesi. Nafasnya sae, head voice-nya oke, modulasinya staccatonya wah luar biasa. Mbok kula tak nderek dadi putrane jenengan Pak. Ampun Pak, kowe ngliwat ra cukup ping 7 sedina tenan. Kula musuh lukis pun kuwalana mas tambah jenengan. Aku kok kleru wae. Awang usulmu ki ya mancing perkara. Lah ya aku awang putrane Bu Kesi ro Mas Dalang ki ya kayak menik-menik cantik-cantik gak ketekan kowe malah kaya jaran kepang mengko. sapa ngerti Bhinneka Tunggal Ika kok Mas? Maksudnya? Ya ya berbeda-beda tetapi tetap satu tujuan di dalam hatinya Pak Dalang. Pak Dalang. Apa ini pelet? Kok bener pelet. Wow. Mangan telo dicampur tahu. Cakep. Pak Dalang Kunto I love you. Lanjut.
Nggih. Allah penuh dengan karunia yang luar biasa Bu Kesi. Moga-moga iso nggo contoh adik-adine ya Bu ya. Amin. Amin. Monggo. Pamundhut saking Genduk Anindita. Monggo. Katur Bu Sukesi Rahayu. Ya.